Wes sama rasa kaget lah enek wong ning pondok ra tenanan basa ning seru dadi tokoh agama. Mergo nyapa? Mergo oleh duwone kiai. Sampeyan iki lek pondok ning Jampes, awit pendirine jenenge Syekh Dahlan. Kuwi wis ndongakne anak-anak sampeyan. Sampeyan iki lek pondok nang Lirboyo, Mbah Abdul Karim iki awit ngedenge pondok wis pirakati. Duwone ya apa hari sing palu mriki sing pondok mriki dados sak ngeten. Sampeyan lek pondok ning Ploso, Mbah Yedazuli iki awit ngedenge pondok wis tirakat, Pak. Enek ke sekolah umum ditirakati kepala sekolah biu. Tapi lek pondok iki ditirakati karo pendirine. Mula rasa kaget lek pondok ra tenanan mulih dadi tokoh agama. Mergo oleh barokah dungane kiai. Aku ya ora oleh dungane kiai. Gak dadi koyo ngene iki, Pak. Wong aku ning pondok ra tenanan. Ning basa koyo ngene tak pikir mergo apa? Mergo oleh dungane kiai. Kula duwe kanca ning Jampes kira tenanan. Winginane kula kaji teng Kebumen, Jawa Tengah. Mari ke Kebumen ke Jogja. Kula bel kanca kula ning Magelang. Kula dipaksa kon ngampir. Teko kono ya Allah. Bangun rumah ini tak 1 miliar dari selesai. Kuwi kok iso koyo ngene biyen ning pondok ra tenanan. Dik sandingi bangun masjid kok wedi. Iki piye ceritane kok koyo ngene? Enggak ngerti aku Kang Lukman. Sampeyan pengen lho. Piye Kang Lukman? Kowe biyen ra tenanan to? Heeh. Kok iso koyo ngene pengen lho? Heeh. Oleh dungane kiai.